Aku zaman nom seneng cawe itu kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine wedi nak ndekne dadi amir mukminin ora sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani khomisil khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdullah. Lan disebut apa ya khomisal khulafa ge gelar napa ya khomisal khulafa. Sampeyan. Jadi misalnya kata sekolah, kalau sebagai wong alim, pengen tenan umat Nabi ini bisa ngaji. Sekali ngaji, gue seneng tenan. Kalau lorolan ngaji, gue mari seneng tenan. Tapi nak urusan orang ngaji ini, kalau rada tersiksa. Ojo kok muni seneng tapi orang sidik perai. Nanti kalau ambil kiai-kiai yang berlora perai ini, rada engkar. Kok bener ngaus, nembe sakit. Kalau rada engkar. Padahal pas nembe sakit, salami template ditompo. Mestinya kalau bener sakit nambi, nembe sakit kan udah di fair. Pas mulang sakit juga alasan prei pas disalami templek sakit lah nompo cara kula refer cara kula lho ya tapi sampean wis anut cara kula rusak wong akeh paham cara kula iku ya biasa wae nak lara isih kuat mulang nggih mulang mulang ora kudu teng majelis misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing ngiliki ndak nggih ape ngomong apa ora ngomong ngaji wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawakoh, saya punya nafsu sing sangat beruntung. Saya iki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saya iki nafsuku beruntung ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju napa? Swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pengiran. Lagi rumusnya nama fatuhuli fi ibadi. Kau yang ngerosok bener-bener mau jadi kaulah nih ini. Kaulah nih pangeran. Oh cuma mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur uang saya naik di. Mentang-mentang uang alim saya naik di. Kudu melaku fatuhuli fi ibadi. Apapun hebat anda harus merasa jadi ubudiyah kemaulah nih pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak, di kongkon masak majikamu masak sate, terus kita kepengen, kok aku ntar rong pulau sunduk, itu sopan tau lah. Ora sopan. Nah, kita budak tenan kan masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikan tuh ben mangan sing enak. Orang kok kau pengen mangan, podo kita nak kepengen mlebu swarga, ya sholat sing tenanan, tapi rasa bayangin mlebu swarga. Nak wis fatkuli fi ibadi, kok lagi buat kuli. Jadi kita ngorak, kepengennya langsung swarga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen male, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fatkuli fi ibadi, kowe iku dadiyo kawulaku, sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ila Allah lagi fatkuli dan jeneng-jeneng ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Wadhuli fi ibadi lagi wadhuli jannah. Kalau saya diwalik ya mulai saya ini nak sholat senikmati sujud. Jadi sekali sujud senikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sujud. Kayak apa celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Sebar sujud itu imame ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nangtung perintah amar ma'ruf nahi munkar. Jadi ngadeg ku niati ku posisi anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko, ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu mil samawati wa mil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in. Terus ngoten terus nganti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Nah, tapi nak salat temu ora karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mulane iki rai-rai ras warga akeh nang kene. Perkara nek ketok salate jek model ya tapi iso ditoto, wis saged napa? Saged napa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Perjanjian baru. Dadi ora perjanjian nama ya, Pak. Niki salat mun model perjanjian apa? Baru. Mun niki demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenane.
Mereka itu serah percaya, sampai-sampai serah percaya, gak meyakinkan. Wal makalah al-khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakr ini Siddiq. Sangking Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu fi qawli ta'ala. Zuharul fasadu fil barri wal fahri. Zuharul pertelo pa'al fasadu peperusahaan. Ning donyau perusahaan wis ketok. Nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan. Wal fahri lan ing dalam segur. Dunia itu zaman dhisik wis rusak. Segarane yo rusak, donyane yo rusak. Daratan yo rusak, segare rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakr. Ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, ditafsiri dalika. Ing dalam nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhoharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan ibun. Wal bahru te kang kaseluk segara, wa al qalb. Jadi dari Abu Bakar namanya ini Zoharul Fasadu Filbari Walbahri. Zaman akhir gue rusak. Cangkeme wonge ya rusak. Atine ya. Jadi dari Abu Bakar namanya ini apa? Albaru huwa al-lisan. Walbahru huwa al-qalb. Jadi zaman akhir dunia gue rusak. Cangkeme ya rusak. Atine. Faidah fasada. Mungkin nalikannya rusak apa al-lisan ul-lisan. Misale bisabi kelan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashosu dikse pira-pira ashos cara kira maknane jumlah gere wong nimbani adama sange bani. Wa idza fasata lan alikane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya. Riya ngetokno amal ora krana apa. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alih ing ngatasi alkol buah pahal malaikat tu malaikat